Misteri lelembut kali ngungsi. Suasana ing pinggir kali ngungsi katon peteng dedet nalika srengenge wis angslup. Angine sumilir adem nggawa ganda wangi kembang kenanga sing nyogok irung. Wong-wong desa wis padha ngrasa atine ora kepenak. Amarga jarene penunggu kali kuwi lagi ngungsi utawa golek papan anyar merga kahanan alam sing wis rusak. Nanging pindhahe lelembut kuwi ora kanthi tangan kotong. Pindhahe lelembut kuwi ora kanthi tangan kosong. Saben tekan wulan sing mirunggan keprungu swara tangisan lirih saka tengah kedung sing jero. Jarine sesepuh desa lelembut kali ngungsi lagi njaluk tumbal kanggo ganti omah sing ilang. Aja pisan-pisan cedhak kaliyen wis surut, mengkono dipeleng. Nanging ana sawijining muda tumaruna sing kemamplung ora percaya. Nalika dheweke nekat nggawa pancing menyang pinggir kedung, dumadakan banyune sing maune anteng dadi mubal-mubal. Ana tangan putih pucet, tubuh dawa jedul saka njero banyu banjur mberet sikile. Muda tumaruna iku mau. Ora ana swara bengokan, mung umbul-umbul banyu sing sithik banjur kaanan dadi sepi mamring. Kali ngungsi tetep anteng nanging kabeh wong wis ngerti menawa ana nyawa sing wis dadi ijol kanggo dadi batur ing jagating lelembut. Pamirsa, para sederek sugeng pepanggihan, sedulur-sedulur kabeh. Ketemu meneh karo aku ing segmen lelembut malam Jumat umat sing wis mesti bakal nyugah wuluning githok. Ayo padha setitekno kanthi alon lan kebak lan rasa. Pamirsa, ing sangisor ing langit Jawi Tengah sing paling sisih wetan ana kali sing sakjane isa nggawa urip sesrawungan sing endah lan kebak pengarep-arepan. Nanging jebul malah kosok baline. Nggawa pati lan wedi. Dudu iline banyu sing kudu diwedeni nanging jenenge kali ngungsi sakwene panggonan nalika wates antarane menungsa lan lelembut buyar. Siap-siap wae amarga ing kono saben tetesan banyu nyimpen crita medeni saka alaming liya. Crita alaming lelembut iki kasari asil critane saweneng pawongan kang winasis kang nate ngrasake wingite kali ngungsi lan pituture simbah-simbah biyen nalika jaman puluhan taun kapungkur. Pamirsa sederek
ingkang minulya nyuwun pangapunten menawi ing cariyos niki mangke wonten pepadhan babagan asma panggenan utawi paraga ing cariyos alaming lelembut menika jalaran sedaya cariyos niki minangka wujud crita gethok tular senajan isih akeh pawongan kang banget percaya karo kahanan kalingungsi ing wektu iki. Pamirsa nembe wae ana kahanan sing gawe ngresing ati. Yaiku kalingungsi wis nungkulake korban 5 bocah wawadon. Keseret arus kelep ing lalagan kali iku. Amarga rasa penasaran ing kalodhangan sing mirunggan, aku nyoba miterang karo pawongan kang paham banget karo cerita-cerita alaming lelembut ing kali ngungsi. Nalika aku sak pejagong karo Mas Hardi, sebut wae ngono jenenge pawongan iku. Pawongan sing miturut kuwi nasis lan paham banget karo alam liya ing kali ngungsi ngrembug prahara kali ngungsi sing nembe wae kedaden. Kanthi kocoh-kocoh mripate. Kenapa Mas kok nganggo mripat sing kocoh-kocoh luhmu ku lho? Kaya-kaya arep netes ditakonku. Mau bengi aku ngimpi Gus. Ing sakjerone impenku kaya-kaya aku ana ing pinggire kali ngungsi. Banyu kali dadi butek-letrek lan saka tengah kedung kang jero metu swara ngereng kaya kebo lagi ngamuk. Kaya-kaya ing pangimpenku saka pinggir kali ana swara lirih. Sing asale saka dapuran pring tuwa. Suarane kaya wong wadon tuwa sing lagi ngelekake. Ardi sakiwa tengene omahmu lagi sambat. Yen kasat mata padha bragas. Lali karo sing ora kasat mata. Wong-wong wis padha sombong. Padha ngira bisa ngliwati kali ngungsi tanpa nyuwun sewu. Mas Hardi cerita ngono karo polatan sing sedih. Dikandhake leluhur mbiyen sing manggon ing pinggir kali ngungsi kudu ora nate lali uluk salam nalika arep nyedak kali. Iku dudu klenik nanging kode etik spiritual. Ngakoni menawa manungsa mono ora urip dhewekan. Ana entitas liya, ana alaming liya sing duweni panggonan kasebut. Bareng aku tangi Gus, Mas Hardi mbajutke cerita. Awakku krasa ngetokake keringet adem. Aku banjur kelingan dawuhe mbah-mbahku Sengen. Apa meneh ing ngimpiku ana swara. Kahanan kang paling wigati ana ing kali ngungsi mligine ing loro kedung sing misuwur yaiku kedung lanang lan kedung wedok. Kedung apa Mas kuwi? Apa panggonane ning kali ngungsi? Pitakonku tetep karo serius. Disauri menawa kedung loro kuwi jare wong biyen dadi gapura utama panggonane demit kali ngungsi. Demite kondang kejem. Yen lagi njaluk tumbal wong sing kelem mesti ora wajar kaya ana sing nyeret lan ora gelem diulungake. Mas Hardi kondo yen awake krasa
ana panggilan jero ing tlatah Kalingungsi iku ora mung butuh dikeruk lumpure nanging butuh resik spiritual. Dheweke ngakoni lan kelingan menawa ana crita lawas ing jaman pembangunan Tretek Gedhe sing ngliwati Kalingungsi iku. Ceritane pimpinan proyek mbiyen sadurunge jembatan kuwi didegake wis bola-bali ngalami kacilakan aneh. Alat abot rusak tanpa sebab lan pirang-pirang mandor proyek terus-terusan lara aneh. Wong-wong tua wektu iku banjur ngandhani panggonan iku wingetengan. Yen ora gelem nindakake tolak balak lan pangurmatan marang danyange Kalingungsi, Tretek iku ora bakal dadi utawa malah dadi nanging bakal mangan korban saben taun. Pungkasane kanthi ritual sing rahasia pimpinan kuwi nuruti. Yaiku ing dasar cagak jembatan sing paling gedhe, ing dasare cagak kretek sing paling gedhe dipendhem 3 ndas kebo. Iki minangka wujud sajen utawa sedekah marang alam sebelah, minangka pengakuan menawa ana sing duweni panggonan kuwi. Jebul tenan mak cespreng sakwise ing dasare jembatan sing paling gedhe iku ditanem 3 ndas kebo, pembangunan lumaku lancar. Iku Gus ngimpiku, Mas Hardi mung kasih cerita babakan ngimpine. Lah terus priye Mas, iki solusine? Aku miteran. Ngene Gus, aku tak tekon. Apa saiki laku ritual wis padha lali? Apa pembangunan modern wis sombong ngira bisa nglirwakake tatanan alam sing kasat lan ora kasat napa? Nek aku lho Gus, Mas Hadi mbajutke rembugan. Iki sawijining panyuwun sing kudu dilakoni. Iki dudu kanggo tontonan publik. Iki dudu kanggo tontonan wong akeh nanging kanggo njaga tata tentrem. Sing migunani sakehe wong sing manggon ing pinggire Kalingungsi. Kalingungsi iku kudu diresiki fisik lan spiritual. Lakune spiritual iku salah sijine kanthi nindakake upacara nyuwun sewu kanthi adat Jawa ing patemonan kali. Iki minangka uluk salam lan penghormatan marang demit lan danyang Kalingungsi supaya pembangunan ora diselani musibah. Nyediake sajen utawa sesaji minangka sedekah tulus lan personal kanggo ngresiki aura wingit ing sing negatif ing kedung-kedung sing ana ing Kalingungsi. Mas Hadi yakin yen ngurusi Kalingungsi mono ora mung nganggo kulit njaba. Minangka menawa ngurusi Kalingungsi nganggo kulit njaba wae bakal rapuh. Kalingungsi butuh kawicaksanan lan pangerten menawa ing sakwenehing tlatah dadi kutha sing wingi. Yen manungsa wis ora gelem ngajeni demit ngungsi bakal tetep njaluk bagiane liwat musibah kelem sing ora wajar. Kebo telu mbiyen nalika mbangun Tretek wis dadi wuwus. Iki kena nggo pangeling-eling menawa saiki kabeh ae ora kena sembrono maneh.
aku karo Mas Hardi mung meneng-menengan kaya padha nerawang angen-angene dhewe-dhewe. Kopi sing maune manget-manget saiki wis adem nyenyet. Kaya nyenyeti atiku karo atine Mas Hardi nalika ngrembug babakan wingite Kali Ngungsi. Kowe kelingan ora Gus, nate tak critani perkara lakonane ponakanku sing jenenge Joko, sing hobine mancing, pernah digawe giro-giro nalika mancing ing kali kono. Aku wis lali Mas, piye wong urusan bendinane ae wis mumetno sirah kok kawulanku. Ngene, kowe gelem tak critakno meneh rembuke Mas Hardi. Aku mung mantuk sarujuk. Dikandhakake Mas Hardi crita wingite Kali Ngungsi sing jenenge kondang nganti tekan ngendi-endi. Jeneng kali sing medeni jare wong-wong kali iki dadi panggonan kumpule lelembut lan dadi gapura menyang alaming liyan. Saben malam Selasa Kliwon utawa Jemuah Legi, udan derese kaya disuntak saka langit, nanging banyu kali ora tau banjir gedhe. Mung wae swara gemricike banyu dadi liyan kaya ana wong wadon nangis utawa kaya ana wong wadon sing lagi gereng-gereng. Piwelenge Mbah Buyut Sengen aja wani-wani nyedak Kali Ngungsi yen nalika wengi. Yen krungu swara kelenthing iku dudu bocah dolanan nanging kuntilanak sing lagi golek kanca. Joko ponakanku, ngono Mas Hardi kandha. Ponakane sing siji ki pancen rada nekat lan ora percaya karo bab sing kaya ngono kuwi. Malah ing wektu kuwi nantang omongane simbahe. Kamangka simbahe wis kerep ngelingake. Joko, aja pisan-pisan mancing ing Kali Ngungsi yen wis surup. Lelembut ing kono seneng karo manungsa sing gragas. Nanging Joko ora nggubres ing sawijining wengi kira-kira jam 11. Joko njukuk pancinge lan budal menyang kali. Wengi kuwi peteng banget, rembulan ketutup mega. Mula ing sapinggire kali mung krungu swarane jangkrik lan kodhok sing rame. Nalika tekan pinggir kali hawane langsung malih. Dadi anyep njelekut senajan mangsa ketiga. Joko ngrasakake wulu kuduke wis padha ngetek kabeh. Ah, mung angin wae iki. Kenapa kudu wedi? Wektu sakmono Joko ngeyem-ngeyem atine dhewe. Joko wiwit nguncalake pancinge, sedelok-sedelok pancinge disaut iwak. Nanging iwake jebolane, kulite putih pucet lan matane abang kaya gedhe. Saben pancinge diganti iwake luwih gedhe lan luwih medeni. Kira-kira setengah jam Joko anggone mancing, mak bedunduk saka tengah kali ana swarane. Swarane kaya gamelan sing ditabuh alon banget nanging nadane fales. Lan keprungu ngiris-ngiris ati. Joko banjur noleh menyang tengah kali saknalika jantunge mandheg sedelok. Ing tengah kali ing dhuwure banyu sing mili ana sak jodho mata abang gedhe sing ngawang Joko tanpa kecek. Kaya-kaya mata kuwi ngambang ing awang-awang. Sak banjure ing sandinge mata kuwi muncul sosok gedhe ireng dhuwur kaya wit ringin. Nanging wujude kaya manungsa sing lagi njengking.
Joko kelingan omongane Simbah. Yen weruh wayangan gedhe ing kali kudu kuwi minangka wujude danyang sing njaga kali. Ndang mlayu aja noleh. Wektu kuwi Joko arep mlayu nanging sikile kaku kaya dipaku. Awake ora iso diobahke, dheweke mung iso nyawang. Sakwise kuwi saka njero kali metu ujung-ujung pucuk-pucuke rambut dawa ireng sing akeh banget. Ngambang ing dhuwure banyu. Rambut kuwi alon-alon nyedhak menyang Joko kaya wujude ula ireng sing akeh banget. Joko wiwit gemeter. Rambut ireng kuwi banjur metu saka banyu, jebule rambut kuwi duweke kuntilanak. Kuntilanak kuwi disawang Joko nembe nyekel bocah cilik sing wis mati. Rupane pucet, klambine putih suwek lan meseme medeni banget. Kuntilanak kuwi ngomong lirih nanging suarane koyoke ning pucuke kupinge Joko. Joko, Cah Bagus. Ini lho. Kali iki butuh kanca maneh. Ndang mangan kuwi iwak sing tak wenehke kowe supaya awakmu lemes. Mengko tak jak dolan menyang omahku. Sanalika Joko nyoba bengok nanging suarane ora metu, dheweke mung iso ngeses jerit sing tanpa swara. Kuntilanak kuwi nyedhak tangane arep nyekel gurune Joko nanging dumadakan ana swara adzan saka musala cedhak ing kali kono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanalika swara adzan kuwi keprungu, kuntilanak kuwi kaget banget. Bocah sing dicekeli tiba ing banyu, rambut-rambut ireng mau mlebu meneh ing jero kali. Sosok gedhe ireng sing ing tengah kali mau dadi lebur kaya bledug. Joko ngrasakake awake lemes lan ora iso diobahke maneh. Dheweke wis ora mikir pancing, ora mikir iwak sing dipikolehi. Dheweke mlayu sak banter-bantere tanpa noleh. Sesuke Joko lara panas adem nganti 7 dina 7 wengi. Jare Simbah Joko wis tau dikekep lelembut mula sing marai awake panas adem nganti 7 dina 7 wengi. Sak bubare ngalami lelakon iku nganti saiki Joko kapok lan ora wani meneh nantang angkere kali ngungsi. Ora wani meneh mancing. Aja meneh kok mancing bengi. Mancing ing awan wae Joko wis ora wani. Ah kok yo medeni yo Mas Hardi ditakonku. Ya wong aku dhewe ngasli lalatan ing pinggir kali ngungsi iku kok miturutku cerita kali wingit iki durung rampung semaure Mas Hardi. Apa kuwi Mas aja meden-medeni ah. Deleng wae ngono Mas Hardi kandha. Sakwise prastawa iku ing sapinggire kali mesti ana rerungon swara bocah-bocah nembe dolanan ing pinggir kali ngungsi. Swara bocah padha guyon banter kaya-kaya ora ana apa-apa. Nanging saben wong nyedhaki kali swara kuwi ilang, diganti swara lirih gugah-gugah saka tengah kali sing peteng. Kanca-kanca, ayo banyune seger. Anyep iki lho, lan sepi kok ing ngisor kene. Kaya-kaya donya ing sapinggire kaliku wis duka sing jero. Lan kali kuwi ing petenge wengi kaya-kaya isih ngenteni taun ngarep.
ngenteni giliane tumbal sak banjure kanggo ngisi kedunge sing jero. Miturut wong kuno, lelembut Kalingungsi wis krasan kahanane rame lan bakal terus njaluk kanca dolan anyar. Ayo padha dedonga marang Gusti Kang Murbeng dumadi, muga-muga wae ana dalan kanggo nentremke demit lan wong-wong sing manggon ing pinggir Kalingungsi. Mekaten pamirsa, cerita lelembut malam Jumat menika, cerita lelembut malam Jumat lumat ing wekdal menika mugi wonten babagan sing kena kanggo pasinaon lan pitutur sing kanggo sangu urip ing bebrayan padang iki. Mekaten sepindah malih menawi wonten pepadan babagan panggenan utawi pepadan babagan tokoh ing cerita iki utawi wonten pepadan ing babagan asma sepindah malih kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Jalaran cerita menika namung rangkening imajinasi saking cerita-ceritane gethok tular wong-wong biyen sing ngakoni minangka Kalingungsi pancen wingit. Mekaten nuwun. You